Lanjut cakning Polres Pamekasan ngamano bos travel umroh tersangka bedhekan plokotoan jemaah umroh. Tersangka ditegep nang Sidoarjo sakmerine ping pindho gak ngebeki celukane penyidik. Nang kasus iki total toroke korban ditaksir nyandak 10 miliar rupiah. Ini korban. Satreskrim Polres Pamekasan ngelempit Siti Khoirunisa alias SKN Bose Biro Travel Umroh PT Anissa Berkah Wisata utawa ABW. Mbok Ndewor umur 31 tahun iku ditetepno dadi tersangka kasus bedhekan plokotoan puluhan jemaah umroh. Polisi nekep tersangka sakmarine entuk repotani korban tanggal 2 Maret 2026. Sakliyane iku tersangka yo ping pindho gak ngebeki celukane penyidik. Dee akhire ditegep nang salah siji kos-kosan nduk daerah Porong dina Sabtu kepungkur. Kasatreskrim Polres Pamekasan AKP Yoyo Hardianto njlentrekno bedhekan plokotoan jemaah umroh iku kedaden taun 2020 pas PT ABW nawakno paket umroh biayane 18 juta rupiah. Polahe dipiji murah, akeh warga sing daftar langsung utawa liwat agen. Kabeh dijanjeni budal wulan Februari 2026. Tapi sampai wulan Februari entek para jemaah gak dibudal-budalno, barek gak dikei kepastian kapan budale. Jari Kasatreskrim saenggake ana 46 jemaah sing dadi korban barek total toroke nyandak 10 miliar rupiah. Pirang-pirang korban teko nang Mapolres Pamekasan Selasa sore mau. Para korban iki asale teko Surabaya, Madura, Malang, Pasuruan, Bondowoso, Semarang sampai ono sing teko Papua. Polisi nyampekno kasus iki seisok ngembang maneh. Polahe dibedhek akeh korban liyane sing durung repot. Warga sing rumangsa dadi korban dijaluk age-age repot nang Polres Pamekasan. Abdurrahman Fauzi, JTV.